Nah, Allah, Allah, setaim. Oh, eh, yo, ha, eh, ha, oh, yo. Ku kayung yun selagamu soyo nambah imangun dasar ayo lencir kuning ora mokal atiku adati koming ame semo setitik baibis terima kena tanggo tombo oh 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 kangen kurino wengi tansah lemong atiku tan bisa lali aku duwe dolanan sing roco alah praut cilik otak jegonke mbanyu desa gedhe dadi bayarane satus sewidak ewu Dek Ina Mas Besar sowan ana laladan Karangsono ya. Ya Karangsono manggung ngemplak Boy Lali Jawa Tengah Indonesia dalipun Bapak Haryono. Bapak alhamdulillah iki bengi iki aku nampa kanugrahan utawa tinampa wahyu. Nyapa Mas? Lah iki tanpa enek jog-jogan ngerti-ngerti enek alamat. Aku ya panggah oke. Okay, datanya besar iki. Aku ora dijog kok ning kaya alamat. Oke, okay. Perkara sing dijog ora kaya alamat boyak gini rek. Oke. Okay. Yuk Ina. Nggih. Sowanmu sepisan, tumuli ngaturke uluk salam. Nggo bar kuwi terus nuhoni dawuh nawala iki wis pamong rawuh omong tamu. Oke, gen. Jeng ngaturaken sugeng dalu, Pak, Ibu. Sedaya kemawon, sugeng lenggahan kangge sakeca. Ugi sugeng panggihan kula kaliyan sak rombongan. Sedayu lho iki. Oke. Sedayu menika saking sentel kayak ana biasa rimba ya lali tersenyum sing ngondang. Apane Mas bisa? Susule. Masuk. Do Ina, alhamdulillah awal yang bagus. Ya Allah Mas. Ya, guys. Itu bonus ya, sakit. Alhamdulillah. Seko Mbah Trimo. Ki ana sinom lan kutut manggung. Oke, gen. Oh, diatur iki jimboko siji, diatur iki dipaske karo kahanane. Sinom sik ya Mas. Oh, kutut engkau manggung. Kutute pas nak wis bar mangayu bagyo. Nggih. Oh, nggih. Sinom sik. Angga. Eh ora kuwi. Sinom kok Mas. Neko-neko luwe bece prasaja kuwi prayoga ditutuke lerut
kuwi tukang gerong ya oo mbok kon gerongi koyo ngene iki ya goblok. Biasane ting dang dang crut ting dang dang crut. Rumahmu asli niki ngejoke rugi geden. Kok iso rugi geden? Ya iya, apa iso gerongi coba? Ya serap. Wayah ciblon apa godak gerongi? Blas. Gerongi le. Oh, bocah kurmedok. Ayo, humor aku. Rumahmu. Ki Rene mau acara apa? Orang. Bojomu ki ra dijo kok kowe mara rene. Ora aku petuk nang pasar manggung ngono. Heeh. Anyanti le ya. Anu nusul sikit tok. Nusul bareng aku iki ngojek. Cahe mulu ngojek. Oh ya kembiyungan karo sing wedok. Ayo. Paring bengiki wis diparing rezeki saka Gusti lewat penjanipun Bapak Haryono nanggap sedayu. Alhamdulillah muga paringi berkah. Berkah ba barokah. Amin. Kok kaya cengkok peleman to iki? Iya, aku nurun cengkoke protokol Jumadi. Jumadi. Kuda Solo pancen rambe pun Bapak Haryono kalian Ibu Wahyuni ya Mas Besur. Ya. Alhamdulillah. Iki ora mampir. Lah, nglegake. Nglegane lah yo. Jek diwedangi, ijek disuguhi ya ta. Tak mangan cacil sik ah. Cacil iki apa? Iki lho. Kuwi klengkeng kok cacil iki nggonmu apa to cacil iki? Nggonku nek ngene iki jenenge cacil. Klengkeng. Kok nek wis ber pampir Mas? Mampir endi? Muni Clewo. Oh iya. Lah sedak kono iki ta. Iki parno apa jagong rene iki? Sinten? Eh, mboten. Mboten, Pak. Oh, pengajian alhamdulillah ya Allah. Biasane sapa brotherhood lho, Pak. Pengajian iki wis alhamdulillah nggih parno wis pengajian aku melu seneng aku. Lah iya to. Senteng aja di ngajekke. Pinasu suling kumandang swaran ndhe jangan dikawet
hebat sih kok orang niteni Nini apa pilih nono jong eso jame pada mepe ya matur Mas Besut. Nggih, matur sembah nuwun dawuhipun saking among rawuh.